joget dulu boleh monggo. Ayo yo. Demi Unger. Nadyan aku bocah gunung ora susah kate nyambung bingung pancen tresno aku Ayo yo. Ayah. pancen isi Pak De sinten mau? Pak De Sukino ngersake ireng manis napa manis? Men Pak De, ngapunten niki. Sok-sok error. Ngersake ireng manis napa manis? Nggih. Lah nggih. Pak Parino lagune Pak Parino napa? Ireng manis napa manis? Ireng manis napa manis? Yang penting ada manis-manisnya ngoten nggih. Oh manis mawon. Oh nggih. Nggih, siap. Jenengan apa Pak De? Nggih Pak Parino napa? Kapilut. Oh nggih. Kapilut. Kapilut. Nggih, siap. Saniki. Kok selak usul nduk cepet yo. Iki lho ya. Ayo, Ini heeh. iki DP-ne sik, Siap. ansurane cek kathah. Gampang Lah, iya. pokoknya. Nggih. Ayo. Apa kowe? Yo. Eling Kowe. Hari ini manis apa kok? Pak Meswati. Yo. Ora susah kate nyambung bingung pancen tresno aku pancen isih dadi lakon
iki manis dhisik apa kapil dhisik? Manis dhisik. Manis Mas. dhisik. Sing selarase lagi Ya. diwalek ya, Mas. Oke. Nggih, niki manis Mas, bablaske manis. Baruske manis. Apa kowe salah kelingan alane omahku ana latar kodhok lelungguhan kegocengan karo mantu.
Loh. Monggo Pak Sukiman. Jaya rasa campur sari. Ono audio. Rambodo. Sampai bawah. Esek-esek. Jaya rasa lo iki. Sesama sedang. Kalamun weruh siramu. Batin iki anane tansahmu. Rasa tresno kang kaendhem. Sarwa mikir ati tan bisa dendem. Nadyan ado yen kadulu ananging jaget sajroning atiku gorku nandhang tresno iki nodrat sagreming lampahi Sekedap Pak De. niku Pak De Sukiman. Pak De pun rogoh-rogoh Nggih, lho. Pak De Aku Sukiman langsung, niku. aku langsung tertuju Kota pada Bambu, nggih. Pak sinten niki? Nggih, Pak Gareng Sukiman Gareng Rian. Kota Bambu. Gareng. Rianake sinyale kok ya kuat men ya. Seneng aku. Sinyalmu langsung. Sinyalku langsung. Monggo mriki Pak Sukiman rodok maju. Pak De mriki to. Nah, la gantenge ya ampun, gemes. Pak De ampun, niki Kene maju, Mas Sukiman. apa mundur? Eping nangat. Mangke lagune napa? Ya Allah. Apa biasanya napa? Joko Melarat. Oh nggih, mangke bablas ke Joko Melarat, Mas. Oke. Ulo sawah saben Tetan owah atiku kasih Mesake bungang rasaku Lamun bisa cacagetan sliramu Jaya rasa.
Saben bengi pas ora Mas? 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 Pas boten Mas? Pas boten Mas? Rek? Monggo Pak De. Heeh. Menika Pak De sinten? Pak Haji Sugito. Pak Haji Sugita. Mbak mriki, monggo. Nyawang mriki Pak. Ya. Konang plok yen memajang mong karo janur kuning kembang ya Dek ya? Kembang wae weton gunung. Pak Sugita sampun tersenyum. Mas Kepio. Dalam. Aku juga mau diplokin dong kayak Mas Rapli. Oh minta diplokin Pak katanya Pak. Aku juga mau diplokin Pak. Ayo, pacitannya nganggo dianan ya. Pacitan. Yo. Monggo Pak Haji. Ya. Sarwi. Kerasa mboten Pak Haji? Pak, ternyata beliau itu juga full senyum ya Dek ya. Iya Mas. Mau ke nyolek aku. Pio, engko capek gunung sing solek kene iku. Oh ngono. Pio, engko capek gunung. Lah kok mau mbok aku. Anjir, terus piye Dek yo? Panas udan. Biasanya kan Pak Sugito reo kan? Ya. Reo kan ngakire ya? Oh nggih. Ya, pacitan Dek beli. Panas udan. Udan panas ling-ling nganteng-nganteng ling-ling-aling tengaling-aling. Capek gunung. Hae hae. Iya. He ah he ah. Ayo Mas Kepio lawan.
Matur sembah nuwun. Aku jane gatel ning aku menghemat energi. Lah kenapa? Emang menghemat energi. Biasane nganggo roll keep ora iki. Nggih. Heeh. Sampun puas nggih Pak nggih reokenipun? Oh, digayengke. Najan wadon sarwi swara suling Kumandang suarane. kumana Saling ngulan apa setiane kelakon. Setiane kelakon. menomane banyu Monggo Pak Haji. Pak Sugito. Dek jaman perjuangan jar kelingan tak openi saiki ono Ayo ibu-ibu, oke. Boleh, boleh. Ayo. Icis, yuk joget sana yuk. Joget sana yuk. Ayo. Tak kancani. Tak carikan teman, ayo. Asik. Monggo Pak Haji. Oh, aduh gosong. Nggih, Mangga, teng mriki Bunda. mawon. Ora apa-apa, ora Nggih, teng apa-apa. mriki mawon. Nggih. Mbak Icis, apakah kamu sudah di HE? Belum, baru mau di... Bun, HE Bun. Ya. Segera bisa. Oh. Gono desa. Goni padha lara. Ayo yo. Iya, iya. Iya.
Yang penting semangat Aman joget. nggih? Mboten gosong nggih? Oke. Amin. Ya. Yeay. Ayo Mbak. Oke Mas Ari. Sekarang desa. Yo. Gunung desa. Alhamdulillah Pak Haji kita sembah nuwun. Podang Nggih. kuning. Oh. Ayo Pak De. Engkang saking Cidodo sedherek bersama bunda-bunda kita yang cantik. Monggo Pak Haji. Oh
Matur nuwun Pak Haji Sutino nggih. Matur sembah Matur sembah nuwun. Matur nuwun. Monggo kagem keluarga besar Wonogiri. Yo. Agung Pacita. Saya rasa Cocok lagu weteng. kurang apa? Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Yo wong ayo bebujanku. Wong kangen sliramu. Kaget yo karepmu ora kaget dodo amat. Rina wengi iku kowe bali ati ngelsa ora bisa mari ngomong epah kang bisa nambani. Pak D, ajeng HE napa mengke HE ini? Oh mengke. Sakniki. Lah nggih, ngangge parkir ngoten to lah. Apa ya iki? Saya rasa campur sari. Suwindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku. Duh wong ayu bebujanku.
Apa meneh? Tanduke. Ayo meneh. Tanduke. Ya. Kula tanglet riye lho Pak De. Hah? Anu. Jenengan ajeng tanduk napa mboten? Niki Pisanan. kadung penak lho mosok jenengan mboten nambah. Anu, bojone wong. Bojone wong. Iya. Kuwi sing koplo apa sing pripun niku? Garwane wong liya. Iya. Oh, alah. Tak kira bojone sesuk tak silih. Aja semalam Ayo sing tak tresnani. Nawengi wong tak impi-impi. Aku ora bisa mari. Mong seliramu pepujan ning ati. Nadyan sepisan ketemu nanging gedhe rasa tresnaku nerina wangi masa nunggu ngarep-ngarep sok kapan balimu. Sliramu sing tak tresno sarwane wong liya. Aku wis kebacut tresno nanging ati ku gawe lara. Paling enak di HE. Lah nggih ta? Lah pripun Pak De? Anu napa kula anu alah tesih Pak De. Nah. Mpun. Laku tesih setunggal. Ning apa sliramu tega ringalaku. Mas Wakil tetap di tempat Mas Wakil.